eh kak, kowe bawa dandang gula ning rene, ning kiwa kotak kene. Ayo. Buta-buta galak, mulai lunjak-lunjak. Kormuli panjang, rupamu ting celonek. Iki buron apa tak sungguh buron ngamretek. Awakmu wewewe sing marah marai. Yuk, awakmu wewewe sing marah marai. Meripate kulite ya kak, entek nih mong kulite, ayo ngelakor ya apa, ngelakor sih terus nembang ngelakor itu gak berarti saradane bisa orang ngelakor buta coba ya bisa entah coba. Iya, tak apa-apa wis sakarmu. Yo, mong kulite. Iya. Mong kulite. Kok sendengan tangane mbuh. Kok koyo ning pos samling ae. Wis nembang kok ngene kuwi biasa lho. Maju sing apik. Dibersani piye-piye kok. Mong kulite ya. Iya, Pak. Nggih, Pak. Mong kulite. Iki ora kok kowe lho kan dudu kowe iki mung nyandra buta ya ta nek kowe kenal wong ayu-ayu ning wong nggih mula akeh sing tresna karo kowe nduk ayu sakwise kowe dadi piyayi sing ditresani wong akeh mula aja banjur ngadi-adi ya ta oke sing nyenengi kuwi aja banjur duwe pambekan aku ngene yo kek sing seneng aja duwe pambekan ngono. Nek kudu luwih ngati-ati, aja bolo kek sing gateke aku, mula kagunganmu kudu luwih tak tingkatke meneh. Ya ta, suaramu becik, ya. Becik meneh meneng ta? Ora. Suaramu ki apik banget. Ya ta. Terus wajahmu? Wajahku yo ketok yo ora. Wajahmu ku yo ayu ya ta saiki olehmu dandan wis iso ngadi busana ngadi sarira ya ta kowe kelingan ra jaman dulu iso jaringan sing dari Pak Mangun kelingan ra nah ya dari Eka iki ora kaya saiki apa ya piye ta sing gelung iki suci sing ngasak iki dita biyen kuwi terus sing dandan nggon rai ya ta Mbak Fahmi terus sing dari Pak Mangun sing rut dhewe sing nageni dhewe iya sing nganggo grita. Saya baru nyahit geleleng ya gitu. Sidan mau cerita, aku sampai bingung. Aku yeah. Sidan mau nanya deh. Dan yuk. Ya, saya ini diaturnya tembang dandang gulo. Ternyata kok Sandiasmo. Sandiasmo. Ki Kondang Sutrisno. Pak Kondang Sutrisno. Oh, Pak Si Kondang Sutrisno. Nah. Terus, si Kondang buatan Sandiasmo. Terus? Saking mengku, apa nih Bapak Haji Kondang. Karwi piye? Anu iku lho, aku sing omongan koyo ning iki dipikir pisan opo ngokeh kok mengandung. Oh. Mengandung. Dadi Pak Kondang mengandung. Bawa ini ke? Piye? Mengandung unsur-unsur. Nggih. Bapak Haji Kondang. Oh, ada kata-kata untuk beliau Pak Kondang. Nggih. Ayo coba ditebak. Bapak Dwi Jo kok digandeng, Bapak Dwi Jo. Nano. Ya ndak punten, Bapak Haji Kondang, Pak Deparno. Wonten malih. Tuak lautan mi. Wonten malih tuak lautan mi. Ya aku rak budek. Mau jeletre iya
suaramu apik ning yo kuwi. Nembang iki aja karo permut, ya ta karo mesem. Karo mesem. Ayo, ayo coba. Ngono anu. Ayo. Wis buta mesem terus. Ora, ora, ora buta itu tadi. Ayo terus. Tutup masik. Ayo. Ayo. Betul, seneng dono ikhlas weweh. Nggih, wong kawingi berarti paring ngrebak karo kondang lho. Wah, edan. Wes anu tak iki rene. Wah, terus ayo, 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 gas telung milunan, ayo. Nganu Kudai. Nah. Ayo, ini anda pasur sakarum. Mesem. Nah, no, tutupi. Buku kundang anda pasur sakarum. Iya, ya. Terus kondang Bekasih. Betul. Terus Uko kolektor ayang. Hah? Tuhu tresna bener, beliau adalah kolektor wayang. Kau ngerti tak? Wayangnya agemane Pak Kundang itu yang Selawe Kota. Pun Selawe Kota. Wah, kehormatan yang sangat luar biasa. Canik didawi buka wayang kota, apa wayang lawas. Oh, kok hebat. Anu berarti wayang yang sudah lama. Aha, ojo itu nanda. Pripun. Mlebu ning lantai loro kuwi. Nah, terus naik ke ruangan jajanmu tak? Nggih. Dari ini, wah Pak Kundang ini nggih kolektor wayang, nggih kolektor gasel biji dari ini pada usahanya kok kolektor gasel biji. Peh, enak berang gue aku ronde gitu. Iya. Kok kolektor gasel biji, kok usahanya beliau kok? Usahanya beliau ya udah aku senengnya. Ayo. Peh, masih kayak wayang gak? Kapan dong wayang? Alah. Iya deh. Iya Pak. Toyo poro dalang. Terus? Apa aja mengerti gue nih Pak Kondang nih? Tinggal lu Pak. Ngomong nih. Ayo. Ange suwi organisasi pepadi. Iya, ange suwi organisasi pepadi. Terus? Tepuk tangan, korang ada mengalami dan berapa matur bu, dapat dari bu, Bapak Sukiman yang sampun lepo, hebat sangat. Niki wonten aliasnya, Mbak Eka. Sami beliau, Bapak Sukiman, 1 juta rupiah. Alhamdulillah, matur bangun Bapak Sukiman. Kok yang matur bu? Lalu ibu-ibu. Ibu-ibu, ya ibu-ibu. Armu. Eh, Mbak Sik. Kepeling, abu kocelok, irama langgam, mengkosing api bidunik, kur, didang duke. Monggo, Mbak Eka. Ya, duk. Yen wantinli, kan sati. Cedak, ini. Wantinli,
teman-teman semua, mohon maaf lahir batin. Oh iya bapak, kula aturaken bapak Situ Miono. Wah, kata sange, Om Bagong Darmono nggih. Om Bagong GWA. Mas Lagon wae ngarep kagem Pakde Gondang Sutresno iki Pakde Suparno matur nuwun nggih. Nggih, bae kan? Nggih, urusan kula. Dongake apa karo Pak Gondang njenengan? Amin. Kesehatan lo panjang umur. Ya. Nanti panjang umur terus rezeki yang kagurkan nggih, Biung. Ya. Terus digunani. Ya. Kagem diri pribadi lan piantun kathah. Bener ta, ndongake terus gayane ngono kuwi bener ta? Nggih. Mugi-mugi Bapak Haji Kondang sukses selalu nggih, Bapak Kondang. Amin. Wis suwire tamitan dados mriku ketua Padi Pusat. Jaya selalu Bapak Haji Kondang Sutresno. Amin. Wah, janewa. Beri ini mesti gerangin. Aku mana buat nanti Pak Siman buat nanti kerja. Niki, kira lagi. 100. Nah, terus saya bisa ngerti duit. Ayo, diatur ke sini, bawa.
Jenenge Bapak Sumyono kersane Aswardana. Bapak Haji Sumyono. Heeh. Nggih. Yeah. Pak Haji Parno nggih rawuh. Nggih, Pak Haji Parno. Tur sore kaki. Ayo, biarane sik bae ka. Nggih. Jer Basuki mawa biyo ya ta. Nggih. Kelakone Pandhawa kudu mawa pangorbanan. Yen kepengin nampa ku ya kudu ngorbanke, terus kudu ketok gaweane, ngono lah. Nah, iki mau ora durung apa-apa awakmu, kancane durung nembang ora ora dhewe. Mula durung nampa, saiki nembang sik. Nggih, Pak Bayu. Kok kurang kacamata ya? Piye? Piye? Masa tinggal. Piye? Piye? Wah, ngare terus tinggal. Ayo nembang sik, ayo. Sing nembang kepeling iki wis engsel. Iya. Oh, tapi nembangnya ra ikhlas, berharap sesuatu. Ikhlas. Nah, yo ikhlas sih, wis ikhlas ora ngarep-arep. Lah iya. Ayo. Maca turun. Iya. Bye.
diaturake pamundut saking mundhut kula bapa Tumiyono. Bapa Tumiyono. Ya, heeh. Kang Makas. Kangge para mape, kuwi mau piro kuwi? 100. Siji ta kuwi? Nggih. Tari Jori loro. Nah, ngene. Kuwi piro kuwi? 100. Tari Jori loro. Nggih. Tari Jori loro lho kok. Oh, Jori 2. Ha iya, no, siji Jori loro. Kuwi arep tari bocah. Lah iya. Nggih. Niki nawala enten mle. Nggih. Nggih. Wonten ing ngersakaken lagon Susi Deman. Saking Bapak Sumarno Depok pedagang kopi. Wadah. Ela, pedagang kopi. Nggih, monggo dipun aturaken Susi Deman. Ngene iki lho Pak Eka. Sing dikangeni para pandemen wayang Nadia to iki ora kaya adate iki to. Sing ngersani iki ya terbatas banget. Mergo ya kudu ngerteni, ya ta. Apa kuwi mencuci tangan jaga jarak dan lain sebagainya. Yo kanggo sehat awake dhewe yo kanggo kanca rawange. Nggih. Susi Deman, ayo aku nyuwun tulung sik karo Mbak Suci Ovita Dewi Parmo. Pinarak wonten kiri kotak. Susi Deman, ayo mriki. Susi Deman. Neng neng neng. Sabang di barat, mirongi di timur, satu wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah nasuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ini damai. Sadarlah, sadarlah, aku ini damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, Irian barat, Irian barat, Ovita Dewi, apakah arti dari suci? Ya, suci mereka bersih. Haa. Nama persukatan apa? Ya, nama perhuruf. Suci, S. S mereka suka, tolong menolong. Suci lahir dan batinnya. Terus U. U, untuk umum. Umum. Kok seta? Kok kayak kamar mandi? Iya. Terus untuk umum maksudnya apa? Mbak suci mereka. Haa. Oh, bocah itu untuk umum lho. Untuk umum. Mbak Suci mereka berdharma. Oh. Untuk masyarakat umum, tolong menolong. Oh iya. Suka tolong menolong. Jadi saya diomongi orang pilih kasih. Ya, pilih kasih. Ya. Terus C. C mereka. Cantik. Ya. Yo, aku orang ini cantik terus gini ya. C ini cantik. Terus I. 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 Apa? Ihi. Iki lho. Kok iki lho Mas? Ihi lho imanipun kandhut. Amin. Terus Mas ini kok mboten kok bodinipun sing anu. Piye sing kandhut iki imane apa bodine? Saiki imane kandhut. Lah, imane kandhut. Imanipun kandhut. Terus meneh bapa kondang. Ayo. Bapa kondang. Perhuruf K. Ayo. Perhuruf K. Kondang apa? Kondang, kami kok kondang. Oh iya. Terus O. O. Om, O mereka. Iya. Orang beda-beda ake siji lan siji nih. Betul. Tidak pilih kasih. Siman nanti wae dirangkul. Darah sok wae dibali. Terus N. N. Jadi mereka narimo. Oh iya. Lembah mana. Betul. Terus D. D. Haa. Dadi apa? Dadi tuladha. Amin. Anggo putra-putrane, anggo keluargane. Betul. Terus anggo para seniman-seniman iya. Disuwi dados menapa pendhapi sak ingkang wonten anu perjalanan menika. Wonten tuwa pendhapi apa? Pepadi. Pepadi. Iya. Terus A. A mriko. A mriko. Iya. A. Iya. Gomone ya digowo, heeh. Budayane ora ditinggalke. Iku bapa kondang. Heeh. Ije N. N. Ana kawan. Iya, Ro. Lah N ge. Ya. N. N. Heeh. N ora anu. Apa?
nerima ya. Heeh. Lah ya karepmu kok nek ora aku. Mulat. Oh iya. Mulat. Eh, padha ladang lan nom. Nom. Iya, Bapak Cikondang Riko. Tetulah dong aku utama, ayo lah kamu. Iya, kecobor agomo. Ya budoyong mereka mengupi tutur. Tadu sama Bang Sinom, wadol aku utama. Dan Riko Bapak Kondang selalu menolak aku utama untuk diturunkan kepada generasi generasi. Bapak Bapak Kondang, terakhir G. G, Riko. Gemari Pak. G, Riko. Iya. Guyup. Oh iya betul. Kayaknya selalu guyup. Entengan kok beliau itu. Entengan kumpas dengan siapapun tidak membeda-bedakan. Iya. Aku karo kelas jadi pada lo. Ya, nek kowe terus kira nek jadi kelas yo. Wis pas. Oke, dhewe mah turu ning nggon ruang gas ya. Hah? Eh, ruang gas. Aku kowe sing ijo kan. Aku sing biru. Brontong. Oh, brontong. Ya, mau diaturin bawah ini, mau bawah si Sudirman. Yo, ini anu mbak, Eka ini anu tapi Pak Sudirman loh. Adem, anu, kue. Iya ya. Pak Sudirman anu nunggu loh. Tunggu loh di sini. Biasa wae toh. Biasa wae, aku ini selalu apa? Iya Pak Sudirman diaturin bawah ini. Selalu ngesong ke dawe, aku ini kurang tapek dewe. Ya, wiwitane iki tetep ora tak wiwitane handirsapeki sarjana anu magister seni lho S2 lho magister seni iya sarjananya juga seni magister yo seni senimu iya, seni mau kemen-mau kemen wesh bintor naik harpe. Kenapa kok beda? Loh seni dewe-dewe. Enggak, seninya banyak, seni musik dilakukan. Oh iya, seni rupa yang dilakukan. Ah, iya digeluti, kenapa menggeluti seni tak? Terus? Lemahnya kibur gitu. Iya, lemah stres kok belum lemahnya. Iya Pak Sudi. Oh, Pak Sudi. Ria iya terus janggutnya loro iya jadil janggut loro tadi anu aku syukur lho aku ingat dikose peranan mana aku ngerok ngatek ya lho tapi kamu agar menggereng ayo iya dok iya Pak Sudi. Pijer ngincang ake
lawuh. Ketokno kelu pesanmu, ayo.
Wong lali. Ngono bolane. Yo. Monggo Mas Ramadi mriki jumeneng mriki wonten kene kotak. Iki sok bakale Mas Ramadi ya ndereke para ngadang seniman pedalangan nom-noman Amarta sing saka Surakarta. Oh ngono iya. Mila diaturi rene ben matur karo bapake para dalang kalindenging Nusantara iki. Nggih. Monggo Asar metaram. Yo. Ning. Ayaoi wao Selamat malam Pak Sarmadi. Selamat malam Mas Bayaji. Selamat sehat Pak Sarmadi. Sehat alhamdulillah ya barang kok. Amin. Wah, niki kula kali panjenengan wajib bangga mempunyai seorang bapak tetuane para dalang yang memang benar-benar peduli terhadap seniman utawi seniman dalang. Leres Ki Haji Kondang Sutrisno. Amarta beda menapa pagelaran? Awit berkah pangestunipun sedaya panjenengan awit teparingipun Bapak Kondang tanggal 29 dipun keparingaken nderek gayangaken swasana wonten mriki. Hebat. Tepuk tangan untuk Amarta paduyuban dalang muda Surakarta mulya. Elok sangat. Akan ada pertunjukan spektakuler sing beda karo pertunjukan-pertunjukan liyane. Apa wujude? Nah, monggo nanti tanggal 29 kita saksikan secara virtual. Kita sing langsung pirsani yo kados iki diminimale ngeten iki kita dan dengan prokes. Leres boten Pak Samadi? Nggih. Tetap menjaga protokol kesehatan. Apa harapan Pak Samadi dengan perkembangan wayang di era Covid menika? Mbah, ngaten Mas Bayu. Nagan menika di era Covid, ya. Nagan wayang kulit saged dipun pirsani namung lumantar streaming, namung dengan adanya streaming ternyata wayang lebih mendunia. Karena streaming bisa dilihat di Indonesia, di luar Indonesia, bahkan di luar angkasa. Hebat, hidup wayang kulit. Hidup. Ngapol aku ini. Ngerti lah, aku seneng Mas Ramadi. Tetap semangat. Mungkin piyai oleh nopo niku konsekuen harus dadi bawe. Mbok kaget aku. Niki wonten ing kulo dengan bawa Pak Samadi. Nyidam sari. Oh, senenge kok. Mbak Nova ayo mriki. Tak duweke Mbak Nova sik. Dan cocok kali selera kulo. Wah. Gedhe dhuwur, sare ayu, putih. Sing oleh papa dari sampai pomo kembang kembang mawar kembang mawar lagene wong liwat ambunipun wah luar biasa nggih upama manuk Mas cocak rowo weh najeng ketoke blenek anu kok blenek bisa suarane luar biasa bar niki aku arep nyuwun bungan oke rodak kali Mas Brimob alah kedah itu wes yo ben wah elok Mas Bimo ini ngasor yang ini ya kan. Oh okay. Hebat ya ini meneng-meneng kita ini terkenalnya wayang semu, urip, tantas. Wah. Wayang pun nganggapi pun menikah konten TV ini pun apa? Yang garis pun panah. Weh ya setunggal oke okay. Pasien mungkisi ini alhamdulillah okay. Yo, boleh dalam sehari ini Kisah Rabi Sabo Tomo Tasol itu sok sampean mayang ora? Loh, ngetunipun ripun mayang? Loh, gerong. Oh, gerong. Mayang, Mas. Oh, mayang, gerong. Jadi kan mayang kulit tempat buatan? Boh, tetep. Iya. Tetep penggiaripun nyambak, ya. Boh, gak? Gini, boh, kasar, monggo. Ayo. Duh, wongnya yuk. Madepi rono, orang-orang madepi ini. Sini,
tidak boleh menghadap ke saya. Harus sana terus noleh sithik ora oleh. Ya. Noleh sithik pripun? Nek noleh sithik pripun, Mas? Wes kuwi umane. Noleh sithik dicium Mas Bayu. Wes wah, wes wudu ya. Ayo. Majis wah. Duh, wong ayu. Duh, wong ayu. Pepu jeneng ati. Lamun madhep mriki kula nggih mboten disawang, Mas. Amer mok. Manolek Pak Samadi. Mpun olek badan kira. Ya ora to. Kaya orang noleh ini. Apa tak hewaku dewe sapa si milik harus si milik Mas Bimo duk dewa Jawa Tengkong Raya Tengkong gandeng mau pasar mati. Kalau mati nek sesak napas. Wah, wong semono ki napase turah-turah manan. Heh, diatur ra percaya kuwi mangleboke kon jimbung ora ngambang. Ayo, rembul-rembul. Heeh, mendelep sila, kurang jam ngambang. Ayo. Anane. Iku. Ra tau gandeng mau makna. Wong aku ki dituntunan kok ya. Besok kapan katakan rasa izin Fanova rasa petewo yang berpengaruh sing telus-telus yang mahwing itu ayo munyok munyok ora ning niko lak kathah mulune lha ning enten mulune boten iya dhewe wulu ra duwe sithik. Ya mari blakon arek dibuka yo. Yo. Amandra tak dawuhane suwe, Mas. Kelek kok gocekan ben rada suwe. Pak Kendang kok gocekan. Lantas kersane mboten. Oh, Mas. Yo. Tanpa perahu sasat sarafena Mas ing kelodri pengene kok padha gedhi rasane sing pengen mriki Mas heh sing tak sayulo pengen mriki aku dienek le Mas iya ngeroko kuwi gue iso sing kirungi badhe bro-bro wingi nek ya ram sari ayo ma ya ya Pak Nova diaturke tanggame monggo ayo diaturke ayo nggih monggo pertanyaan bersorin ayo pamrih lelangan
saya tembak Nova yang sampur ngaturakan menika Idam Sari kae kak ayo rindu ngadawa kene masih kutu ewing serone murid kutu ewing maca nanti bompong diri maksepi murid ni Saking Bagong Darmono kudu dateng jaripun Bapak Jonan Sutrisno. Baik Kak. Wah, kula anu kok salut niki ya gudang gas niki ya gudange budaya. Tegese kita gasan budaya kita. Aja nganti kalah karo budaya kanca. Ya tak kudu anu kudu nangkur cepet. Niki wis gatok ing antarané pamong karo sing dimong. Pamonge Pak Undang sing dimong kabeh para seniman ora mung dalang apapun. Gas menika menimbulkan energi. Nah, bener. Sampun digas Bapak Kondang energi positif kados rencana-rencana seniman. Hebat itu yang saya harapkan. Mula para kadang seniman, ayo saya kok ngerti. Nyemplung Bapak Haji Kondang Sutrisno nggone panjenengane apa nresani budayane dhewe. Terbukti, Mbak. Menika saking Punden Kula Kang Mas Wahyu Darmo saking KPWS saking KPWS wonten ing Kedadi Dono Sumanten. Iya menika Bapak T Subagio menika badhe ngaturaken kagung tresna bawanipun namangke langgamipun nyuwun dhateng Mbak Retno Pangestu. Monggo saking anu KPWS Parno Pinarak. Wonten pepanggungan mawon mriki. Monggo Pak KPWS. Lho kok Pak KPWS ya. Pak Subagyo. Taram yuk. Neng. Yo. Larak di sampirke dening Mbak Retno ing bapa-bapa sebagian KPWS salam wait setu wayang tujuanku seduluran tujuanku amin kula wonten aliasi 200.000 rupiah nggih wujud dalu Pak Bagio kuwi lujenge enjang Mas Bayu nggih selamat pagi piye iki kula izin mohon maaf lahir batin dawuh sami-sami nggih kagem sedaya kemawon. Selamat Idul Fitri 1 Syawal 1442. Mohon maaf lahir batin. Utamipun kagem Bapak Haji Kondang Sutrisno, Ibu Hajah Istiqomah, mugi tansah pinaringan kasarasan kawijengan. Nggih, saged momong dalang-dalang nggih, Pak. Nggih. Hebat sanget menika. Utamipun kagem sedayanipun ingkang boten kula sebat sregep boten sebat. Namung Mbak Ikam ya. Nggih. Emane kok dendi. Oh, nggih. Dendi dados menika anu minimalis fleksibel. Oh, nggih. Pokoke ana palang. Oh. Dhuwur ya iso lewat, cendhek ya iso lewat. Oh, ngoten. Ngoten. Lah kula pengin rangkul ora gitu. Nek rangkul pondok. Paling rekan. Ya bener nek rangkul luput ya di pondok ae.
Mbak Eka ini berlebaran nangis apa betul? Nggih. Aku ora iso nangis. Ora iso nangis. Tapi kula sing takon niku. Bedane Kyai Kakung kali Kyai Putri yang nangis niku pripun? Ayo Kak, jawab. Polanan piye nek wedok piye nek nangis bedane? Nggih, kula suwun sawetara KPWS. KPWS. Yen jawabane tepat. Yen jawabane tepat. Nggih. Kali WMC niku sinten lho Warman apa? Laki-laki bertempur. Ngedikane Mas Garing ya. Luar perang man laki-laki. Pundi iki Mas Warman? Ayo apa Kak? Jawabane apa Kak? Kau betul kerasan liane ngobrol ya, kau ngurumpi. Jadi rumah kesalahan ditutupi kan? Nah, no, betul ditutupi pak nih. Tapi ya. Nggak gue masker kok. Oh nekat lah. Coba apa kyo? Iya bareng no, kemudian ditarik nih itu ngatur ke langgami. Iya. Moga-moga. Moga pak, bawa-bawa ini kan ngomong-ngomong kan dulu terus ya, sekarang. Iya. Bahwa mereka kunjuk Ibu Hajah Warsini Tumiono. Oh iya, Budi Warsini Ibu Hajah Istiqomah. Budi Keparang Narsepi. Paham benar menarik-menarik soal itu pun Rati Beru ya Mas Bayu. Buatan, buatan apa-apa. Ya, maka Rino Wengi dati hati tanpa dahar tanpa nendro kayung yun marang sirane Rupiah mau dipun tawi. Nggih. Buat saya aja Pak sama Mbak Eka. Oh, buat yang
tinggi saja, yang pendek tidak bisa. Ya, kena nak foto. Kena nak kan? Iya ngancem lagi. Iya jatuh ke sibar nak. Mana ni lo? Nah, malah. Oh, bom warna nih balik bersau. Ngecedan. Ini bersan karon sih. Sampun Pak Bagio sampun dipunaturaken bawanipun. Nggih, panjenengan dhumateng sampun dipunaturaken Pak Retno. Nggih, sampun. Panjenengan ngeten sithik saged. Menapa menapa? Nanda wis akeh cidhuk kula enten waktu dereke majak kula ten Wiro. Nggih. Nggih, cidhuk jeneng kula pecah nggih atus menapa. Oh, nanda wis akeh cidhuk jenengan. Nggih. Oh, nan kuwi. Oh, bocah kok. Nggih, matur nuwun Pak Bagio. Nggih, warman matur nuwun warman nggih. Tersanipun kelak nggih. Monggo barena nggih. Ora nandhai mesak tidur. Nggih, nggih tidur ngene lho kok disembungi ta. Iya. Matur nuwun kene nggih. Ayo nggih. Nang ora dak perlu berhenti ya. Ya, Kang Mas Riku Ndara tidak beringi kula ngentasi. Ya Kang. Mas Riku Ndara tidak beringi kula ngentasi. Ya Kang. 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 Ya
mriki panatane jasani kula sangga prabu abdi mas mriko mas mriko ta mriki mas Piye? Halo saya ta. Oh, kita pak. Kakek, cendek awake ya ta. Ning dhuwur rezekine. Ngono. Dadi padha dhuwur karepe lho ya. Karepe napa itu pun saya mangkel. Ora itu. Karepe itu boleh, saya boleh. Namun disertai dengan usaha. Oh, Pak Sri. Waduh, Pak Sri. Tepuk tangan buat baik kau petugas. Yeah. Mereka nyun sewu nyun pangapunten para pepunden. Coro wong ngono ya melu seneng. Aku dudu awak drem ta. Ayo coro wong terusin. Jenah diomongi kowe iki gas 3 kilonan kuwi lho. Aku gas 3. Wah. Nyun pangapunten Mas Bayu Haji. Ibu iki Pak Yongo. Lah piye? Turun. Lah iya takon gowo. Gue kotek asli yang ini galak gue rasanya ngirus biasa wae gue biasa wae aku juga badan karo pak dosen sama itu gue rasa gak gel weh rumah sana ini kok dibahas itu gak gel sama gue matan luun mas Bayu Haji kasih kadang-kadang sedoyo ingin sampun kerso tindak wah jari lebaran sini ngomah arti tak ke Jakarta di suweb yeah. Di negalan berdekan orang iso turut dikon balik iya yeah. Ini matris bangun menikah kasih ulan Riyoyo yeah. Pulau penjenengan menggunungi kalapakan sedili neburon dan kusti pengirangkan berdekat kematian amin ini kan bahkan nanti mas Bapak Ketua Pepadi Pusat menikah dalam rangka wayangan itu memang beliau itu hanya punya keyakinan satu yang pernah diwacanakan ke kita. Dalam kondisi apapun, Pak Kondang itu berdoanya itu yang paling mandi wayangan, Mas. Oke. Nah, ini kalau pun sebulan ini ngedur wayangan, dalu niki pakai tanggal 29 terus berlanjut mereka. Lolan penjenengan, sami berdoa mugi-mugi PT MTU kali Pak Kondang dan keluarga diberikan kesehatan kelancaran amin Allahumma amin. Wayang itu hanya sebagai background Mas Ibu Coro yang saya tangkap dari beliau mboten kok sing jeneng Pak Kondang itu mandek-mandek ke wayang itu mboten nggih biar tidak salah sangka nggih to. Jadi beliau itu seranane lek-lekan niku nadya sabun dintenipun ya orang nate sari ya tau yeah. Lelehan ini kini wayanganku ya dono rosa ya dono brono ya tau dono rosa gawe seni wong akeh dono brono peparing dono karo poro kadang perawit yeah. Ini kurang wes genep tuh yeah. Tor anu mas ini ku panten juga kenapa yang datus pengantikan perjenengan dalam agama Islam sudah menyebutkan bahwa ini sidik ulang dari Pak Sarmadi yeah. Barang siapa yang mempunyai keinginan yasinan 40 orang lebih itu doanya akan manjur yeah. Pokoknya nonton wayang dungo sarang ini patah toh yeah. Munggu-munggu dungane Mbak Eka bintang cepet gede dhuwur manjur amin amin ya yeah. Kakek Buten kan tanpa guna lho Mas Bayu kasih kata pepunden Mbak Eka wong sampun dhuwur tenggo Pak Parno tenggo Pak Kosin di tenggo kalih Pak Yoga mboten napa-napa menawi jenengan mandhap kula ijinke Pak Bayu di tenggo kalih Bu Kondang Pak Sumiman nggih mboten mriki jeneng mriki lah mboten no kersane berjenengan kok berjenengan sing medhu ah kula sing derke ning nek saged nggih kalih nembang nggih ora kok terus medhu kaya maling pengarsane
Ya sowan karo kene. Gowo apa? Gowo pengestu. Bocah kok lelap-lelap. Ya, senang lho sing bahasa iki ngene bae. Bentang cukup apa perlu ne sing mbok karepke? Nggih. Umpama diketoprake kowe sowan Pak Parno. Alon-alon nyuwun berkah pengestune Kanjeng Rama nggih wajar yo. Ya toh, bentang rampung. Iki Pak Dewarno niki kan namung betah pengestu. Oh, kabari iki nggih Pak Dewarno nggih. Mengke ngersake tembang ora pun tanglet mawon Pak Parno bab ngersake tembang napa ngono. Nuwun sewu Mas Bayu. Nek Sangertosura nek jenenge ketoprakan niku mendak, mboten kok matur kaya wong nantang. Mendak jenenge ketoprak niku kudu mendak ngeten iki. Nah, niku nek mendak malah kaya wong dosor kok. Aku mendak karo wong Arab. Aku dadi ketoprak dadi prajurit. Wah. Ayo matur sing apik ta, Dok. Nggih. Pak De. Mas ngene kok wong arisan aku. Pak De Parno. Mboten ateges kula kon nerak-nerak pager, Pak Dir. Lho, lho. Nerak tata krama, nerak pager, pager tata. Nah. Mbok kami panjenengan menika ngersakaken napa? Lelakon napa? Napa lah ingkang dados panjenengan menika saged. Ya, begitu lah. Saged kula matur kula nggih kula sampaikan ke Bos Bayu. Wah. Kami nggih. Saged bapa Pak Dir. Kami yo ben percakap ta Pak Dir iki. Nggih. Yeah. Nika Pak De mingipun. Ujiwat. Oh, ujiwat. Pak De njenengan nang matur Pak De, emang menika Pak De. Mungkin tak ndelok progoro wong kula niki damel ngaten iki lho. Piye ta Bu? Nggih, anak Mas Mas Gare menika. Nggih. Nggih, Pak De. Menawi kepareng nyuwun langgam ujiwat. Oh, nggih. Wah, turun. Aduh, Mas Gareng, Mas Petro. Gih, harus aduh, harus garu wajane kari dan kuala tenar. Ya, isu kok di nganggung akar, wes paling bawa cukup lah tak. Gih, retang-retang sejak kemawon, aku akan sukan kriati. Oh, gih. Aku tangan punten ke rapatan, apa yang batin. Aduh, bu. Jawa, sami-sami, Pak Dim. Salah ini, Bapak ini, mohon maaf lah di batin. Pak Depano kudu tanggung ngenean bareng lah. Ya Pak Sri ya. Alah. Pak Bayu ora ngerti. Sakarepmu aku nek sing iki sirik kowe kan yo. Lho Pak Depano sakarep nanggamu jiwat niko Kakang. Oh ya. Neng nyuwun sewu bae ka. Welinge Pak Depano sudah nganti kliru yo ora apene dijaluk meneh. Nganti kliru yo. Pak Dewarno di jalur nang raisin. Nggih. Wong malah naksir kalih gerungane jenengan iku lho. Kok kabeh mboten nggih. Gerungane kok ndelok apa? Lah sing ditumbas 10 juta itu mboten nggih. Napa? Gerungan. Lah kok 2 juta ta? 20 juta. Nggih, ngene saiki 15 ora tak kene kok. 20 juta. Nek 50 itu 50. Lah kok 50? 55 lah kuma. Lah jame piro? Jalurnya piro? Jalurnya 100. Ya, ini sak gulune karo tak dase. Ora apa-apa, aku silamu tak gendeni kacang. Ndak apa-apa, ndak apa-apa Bapak Sri, ndak apa-apa. Kalau buat Bapak Sri itu apa sih yang enggak tahu? Wah, kabeh ini apa? Bukan bisa ngaten. Mas sebagai sinden.
Ah, saat ini kalau dari Pak Sri, apa tuh suara tadi soal kemarin aku udah kebisaan di Sonjir, aku siap berangkat. Siap ngupainnya aku? Belum ngupainnya, aku harus ngupain. Mas Sri ini ngomong kalau wong siji kuwi ati-ati, Mas. Wong jare koyo mrene bantel kok. Niki biyen iki jam opo kok jane? Kuwi kok semut nangan cilik nomor iki kacok iki to. Ngopeni pripun tegese sing ngopeni? Ya ngopeni iki ya apa sing dadi perintahe rae wong lanang wong wedok kudu nyebadani. Oh, ngeten iku. Nah, paman iki, Kak. Lungguh, lungguh iki, Kak. Salaman, salaman. Eh, Kak, ngoyak bal, ngoyak bal. Eh, Kak. Ngono. Iki tek koyo preki njenengan sing omah ya. Baik Kak, mereka mujiwa dibuat pinakani, pertandingan ngasok bohong kekeng, lajeng pertandingan soan bukodang, mereka sambut bukodang jok. Kalau soan bukodang? Ini juga kalau bohong kan kalau bohong. Baru isinya kelok terus harap, bagi kancane, wah ada kepala tenang kok. Iya, iya. Mas Pak, ada bohong ya? Iya, ayo coba. Bapak Dewarno, Bapak Dewarno. Alah, ayo ya. Iya, iya kok rek, dan kembang yo. Suaranya yo arum. Ngetok nih ngilmu rok-rok asem ya. Terus bes. Malah di rok Pak Dewi Panoki lho rok malah khawatir kok. Gue nganggur kebun besani wayang. Gue nganggur rakyat cucul. Malah gila. Omongan gila. Linci bener lagi semua. Sebe-sebe. Wow. Juga gue neng kurokoma neng gini lah. Jangan tenang gue. Pak Bayu. Apa? Tenang yang gue ya tak gorono lho. Apa nih? Loh, gak tahu ini yang bawa sesuatu buatmu. Setoran, setoran. Oh iya, aku gak pernah dah. Dan dipinangkannya. Iya, dipinangkannya, dibawah ini sih kak. Dibawah ini sih kak. Kau ini bisa rumah. Wah, ini gue rumah. Gatel, gatel. Oh, oke. Oke. Mereka anak gue mau jimat. Lah, iya kita ngomong. Ini ngomong, gering. Johnny Mas Mustika Ratu garing lho ya ning bang garing aku reso oleh ndeloke ka terus streaming dek tak dilihati posisine ning ndi dek tak dolek ko YouTube wah sik kayak berutut Mas tenang kak, belok gue neng di ayo tutup deh oh alah, gue yuk mandem berikin lu, kenapa kenapa baik tapi, enak lewat HP sampe kan hebian, dan kalau asing kok apa asing nih, ayo kano, iya pak saya itu gopo pak, gue ketok nyok, rasa toh ayo ntar deliknya apa tak delok kok streaming, ayo ini gak apa-apa ketahuan dari Pak Depano, nanti yang dari pukulnya gak ngumpetin ngumpetin mie, wah gue dikulos apa, ayo wah ini gambarin mangap roh itu, kok rapo banget abimu wah, singgiran sel, wah, bajiret tuh ekekeke sinyalin loh wah padahal itu senarai dari Dewi channel paham gak ada panggungan gak canggung dan dibangun iya kak? Iya terus ya lu senang sih gunang iya kak? Kembang keren sepengat di Mas Bayu iya, terima kasih bisa Allah ya adil ya mas ribon adil pun kerjane paling baik kan itu lho adil sangat kongge arepa wujude kaya ngapa ning ngekeki kelungan kabisan sing luar biasa kangge arepa kaya bangkel ning wah ewa diwujud-wujudkan padha apa jenenge ya ora ya ngene arepa dapure iki kaya pamane lho ya utamane nggih nggih tanggal 10 mengke mayang kali kula ten Sragen ben dendam nggih nah napane kowe ora dendam kowe mau diatur ya po? Tanggal 10 kak? Iya betul barang ya? Orang jadi mau diatur ibowo kalau soan buwoda oh iya ada buwoda orang sang ngeder Pak Parno terus ngerak Pak Parno kenapa? Duleh nih gue itu ayo sama aku tak blok live streaming kok orang sama aku ayo sama aku Pak Parno makasih oh bangui om kenapa?
Kok Om Dada Salim sing apik? Bapak Parno. Ayo Pak Parno. Dada ya enggak masalah, disalami ya enggak masalah. Tahu lah ya. Pak Dengge. Pinter ya. Ayo Pak. Datang aku boker ini apa? Wong bok datang aku boker. Mbah tadi dhuwur ta. Ayo, kowe tekan ndi kowe posisine? Lha wong di monitor ngriku ae saya tak tole monitor ngriku. Mbah aku bareng tak iki. Mana beda iki? Beda ya pemalih apa? Ya kan? Aku isin hampir kelingan mang. Ngapa? Aku ana tak mau ketemu Bu Kondang. Heeh. Dan anu musola to? Iya. Aku iso nggo karung sak mene. Heeh. Terus aku lagi marung karo dungluk-dungluk wae isin aku. Wong buku ta ya pirsa jenenge bocah iki nek sih TK ya nganggo karo apa-apa ora masalah. TK. Alah, bu. Ora nyuwun bu. Wes wis data lama kuwi. Iya kan? Bertahun yang macam ayat kursi kita lu mau dewi, buat dibawa saya kursi mawon muka panas. Lepas betah dituturi bensoyo piye kok tu dibawa saya ayat kursi. Zoom. Iya, wui lagu sudah zoom. Ternyuh ngatasi apa bu? Ngatasi apa bu? Saya gak bisa urim Bunda, ini gak larang? Larang gak aku ratuku Tuku apa itu duit? Jaluk Lamamimu cipratin yang
anom. Buat rencang-rencang besok jajan bersama.
Amin, matur nuwun. Pak Bayu mau? Mau apa? Aku di sini lho. Wingi nang ndi? Wah, tak goleki. Tak kira nek tiwas goleki ning sor kotak. Ada titipan dari Bapak Sudiman. Iya. Buat saya dan rencang-rencang. Kok saya nek ketutip itu? Buat rencang-rencang. Iya. Kok saya? Kuwi rencang-rencang. Nek matur nuwun Pak Deparno, Bu Kondang ya. Bapak Sukiman yang sudah perhatian terhadap seniman di, bukan kok meremehkan tapi salah satu tanda napa nggih cinta untuk budaya kita terutama pelaku seni. Ngoten. Ya nggih. Alhamdulillah. Enten awal baik kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ulun semuan menawi Bapak izin, mohon lan batin kula saking komunitas wayang Nusantara kami badhe nyuwun lagu Podang Kuning badhe dipun bawani piyambak Mas Irman Herman. Matur nuwun saking kula Mas Agus Kuncoro KWN Mbah Salam. Wonten pajipun Rp100.000. Nggih, dipun kanane men. Oh iya. Aja kaya wong pengepul. Oh ya bisa. Ya wis karepmu. Ya itu dua Latina di sini. Ya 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 ya. Ayo monggo ing badhe doro semanten monggo saking KWN. Tepuk tangan dari KWN. Mereka ugi nyuwun lagu Podang Kuning ngatur Mas Hodo SBA Semarang, Pak Narno, Pak Ujo, Pak Bapak Nun, Bapak Rianto SBA Kendal. Oke. Mereka saking Pak Dipri ugi nyimak. Pak Dipri, mereka perlu ketuni Podang Kuning. Matur sembah nuwun. Bapak Arisa, kita selenggah mereka anu Pak Bayu. Ya. Wonten Tambun Bekasi. Oh, nggih nggih nggih. Ora wa. Oh, anu lho, Paris nggih, sampun rawuhipun. Monggo-monggo dipun ngaturaken bawanipun mangkat dawuh Podang Kuning. Sradyan wujud tepung beksi. Tepukan. Wah, hebat suaranya. Ibu kondang kau anu kondur. Istirahat. Dalam yang ini kok anu. Dalam ini? Wah, iya anu di dalamnya kok. Iya dalam ini. Masa buku nang istirahat dan pabrik tau? Loh, gitu nih ya. Pabrik ya nih, gue sih istirahat. Oh iya. Mohon. Agawe taline KJS. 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 KJS
Wong kadhe esuk iki jeger mania iki tok esike tok apa? Kok iki kidat KJM kok. KJM apa? KJM. KJM. Jeger mania ini aku yo. Mora wae. Ibu bunga enga liku nyanding bisa dadi matur sembah nuwun sampun dipun aturaken menika bawa kodhang kuning. Monggo menawa sanggamipun badhe matur tiyang Pak menapa wargana. Sampun. Nggih, ya Pak Suci diaturake kodhang kuning menika ugi dipun putus saking Ponorogo, saking sawuh. Nggih, Pak Gun. Oke, siap. Oke, boleh. Ayo, gue sore tengah ini jim, gue ganggu. Jim lagi kena pernah curi. Ada ya sore ini lagi. Peri. Iya iya. Gue masih pernah. Gue peri. Mama, di mana tangan dia? So awan nengok, beso Yeah.
timbul di bawah EDW penyemangat bagi seniman semua dalam masa pandemi ngoten Bapak Haji Kunang Sutresno Pak E ingin berkait pun kenara kontrol panggungan Pak E gue anu bulanan ada kamu wow oke mereka dari umur saking ono diri Mas Petro mereka Dwi SBA Kisantoro ngobar wonten kafe kunjungan Kampung Semarang Bapak Sunarno Pak Oto Pak Kunjung monitor saking cepur mantar SWA TV kantor sederek SWA salam kantor Mas Yas yang di motor oke Mas Yas di motor insya Allah Mas Yas mau virtual ya yes. Ya taruh likur taruh IGW ya yes. Alhamdulillah yes. Mereka kantor Oberi ya mereka ya Rebu Paris calon juri yang mencari orang ini peok barang yeah. Aku ingin ketemu seikhlas bersani muni seikhlas ini aku ada beti wis di karwokono muka mulia orang-orang lepul pak mengkola jabul takbel siramu ngapusi amin aku mengalir sakit saiki yang bongkok tak duweni aku mengalir pon nasib tanpa kopo aku mengalir sakit bule-bule kula. Oh, ini kisahnya itu Mbak Silvi. Wah, Bu Silvi? Ya, nyut titipannya anakku tuh katur bule-bule yang nonton bareng di juring. Oh, ya. Bule itu ya, ini sih legahnya cedak cilap sih ini. Bule indah, mau bisa ketemu Mbak aku. Bule indah. Ini kali Om Mistono. Iya. Ini, menurut katur bule wajibnya, bule Giyanti, Mbak Pur. Nah, ini tak atur ke ngagem Bapak, Bapak Wajianom Suroto. Beliau juga monitor sehat terus, Pak. Amin. Tetap semangat. Amin. Nyuwun titipan anak putu. Nah, sakit Bapak Amin. Monitor dari Sragen. Oke. Okay. Mas Jedi Sugiyarto Marobo. Titipan anak putu. Karbe kita neng kamera berbagi ritual sampean jumlah neng wong ra ini. Nah, ngono. Joben kiai-kiai pirsa. Berarti nek ben layar kaca, ini gak hati-hati ya, sing HP ini yang gini, nah HP ini lah cukup gue diringke, gak lama jadi ya. Saya juga mengaturkan terima kasih untuk kadang-kadang SWA yang juga ikut mensupport pada malam hari ini. Wujudnya ya aneh darah ngaruh oleh Monti Wujudan. KCC SWA, terima kasih atas dukungannya. Yeah. Ini Mas Jedi Sugiyarto, lama tidak jumpa. Saiki anu apa kuwi nyambine ternak lovebird. Lho. Ternak lovebird. Iya. Loro iso dadi papat ya, loro ndok loro dadi papat, mati loro bareng loro ya.
ngendok lorone dadi 4, dadi lorone 6 mati 5 karep 1. Jenenge wong usaha iki apa? Ya, kaya apa suarane Mas Dedi? Apapun yang menjadi kondisinya, usaha tetap saya Mas Dedi. Kita tetap harus usaha. Manuke tetap diopeni. Tembokmu iki piye? Barengno. Ora cocok nek muni. Mas Dedi usaha loba. Walaupun bagaimana usaha harus tetap usaha. Tetap usaha. Terus tekun. Tekun. Kita kita hemong atas peling kula ngaturaken pamrika saking anu apa kuwi jenenge nyuwun lelagon saking Mas Haryono. Oh, iki murid sing gunang. Nggih, saking Brimas soalah. Nggih, salam kagem Mas Rinto Solekah. Oke. Ayo. Lanjut. Muride warminten. Heh? Muride warminten. Muride Mas Rinto. Warna-warna. Yang paling muda 65 lah. Ya. Iwo kalimpo marang turoni ra. Nana. Ya. Kang nyambung kewajiban kang satu lestari.
payo podo nin kemari pak ojinawi ketoraharjo iku nusang koro bumi mikin kono uko buskawun pokan bidasan pantasila awasi isemin iku kambe tadi rindi pamian tak butuh prayoga budidaya sampate aja dilaleke yang padha pesareke supaya bisa nganti kumpulan anakku matur semanggun saku dipunaturaken baikan awal jiji-jiji iki kula ya ngaturaken pruwun dhateng ingkang kepareng mirsani saking live kita saking Pemadi kita tersandika SDA TV antena sanes-sanesipun yang telah ikut monitor pagelaran pada malam hari ini nggih arek siji saka BMC ngersake nandur nguruh oke ayo diaturke nandur nguruh dijupuk nandur munduh baik iya ngerti iya bapak biar riuk nandur munduh bapak ayo lelong yuk kelar warna di tuturi orang kenal titik bulu melalik dikabe berdek orang titik sembong rasane lagi toko kromo orang ngerti kasusilan dianggap wis barang basi aduh mesti koyo ilik-ilik berpali nandur bakal mundur yang bukan bakal ngawuri mobil tanggulane batu kodok atang gua bersatu esok-esok maka syukur kodok atang gua